klasik pamundhetane Mbah Sis, pamundhetane keluarga besar Mbah Lurah, Suwargi Mbah Lasirin. Malah penak ngeten iki lho. Gamelane lho. Penak piye? Ya penak ngene iki biasane. Iki mau sidane adikku Bintang, adikku Reno, adikku Ganden, Arif, terus ora negake karo Mase nek dalan ya tetep nunggoni nusul. Nggih. Bar campur sari melu Sikirno apa? Lagune apa? Anu grup apa? Kukilo Laras yo rene. Sikirno. Kok Sikirno apa? Bawa kan? Pela pas Slendro to, anu Roro Jongrangi. Slendro patete nyongo. Nggih. Kan ada apa ki? Niki sing bawa mboten anu to? Sinten? Mboten Pak Bos. Mboten jenengan mawon. Lho, Pak Bos niki yo. Sinten? Niki lho. Ya Allah Pak Alek to ki mau ya Allah. Ket wau to Pak jenengan ya Allah. Sehat nggih Pak nggih. Ora roh lho nek aku ditunggoni pepundhene. Ya ampun ya. Pak Yogi Bagong jenenge Pak Yogi Bagong. Ya Allah niki wau nggih Pak Yogi Bagong. Masya Allah. Matur suwun lho sampun anu kersa. Berkahi. Nggih berkahi nenggoni bojo kula matur sembah nuwun. Sapa? Sapa? Jenengan to Mas. Rumangsamu mbok kira aku ki ora gelem karo kowe. Lho, piye to kowe iki? Gelem karo kowe. Ya gelem no. Kulinone karo banjir kok bingung. Rumangsa. Andek yo nggon-nggonane yo seruh dhewe ya. Rasa dadak di Sherlock wis teko. Ya mudeng mudeng. Pak Alek pengalaman ya Pak ya. Demenane Anu apa ki jenenge kae? Apa? Apa kae? Apa ta? Ndang bawa apa kono? Slendro. Anu kan. Aku bingung. Terama sakit. Iki lho piye? Bawa. Oh gak iki kowe iki jane iki sinden apa tukang son kok. Iki kok tinggi joget ruwet ya. Nadyan wujud temong peksi kuwi yo nek. Terus Ada. Nadyan wujud temong peksi. Kan sing mirsani iki ora ming Piyayi Sekothok, Kiai Nem yo mirsani. Sok ora paham. Mbak Niken sing bawa, awakmu sing bahasake Indonesia. Kalau bisa enggak lo? Bisa enggak lo? Ya bisa lah gua jadi Jakarta telung pendak kok. Kamu di Jakarta lame. Lah 3 pendak. Sama siapa aja? Ya sama itu Bulura. Sama nyokep. Sama nyokep. Nyokep bokep. Nyokep. Bokap. Ojo kuwi to bolak-balik ning kene ditokne ning nyucuk e. Iki wis nyucuk isine kono kuwi gak saliho lho biasane. Iki no. Wis arep tak gawe gak beda mbok gawe ngono nek gagal. Dibuat tali kendat. Tali ini bronto ya apa Pak? Artinya bahasa Indonesia. Dibuat tali asmara. Oh iya, dibuat tali asmara, cinta dan kasih sayang. Oke. Ya. Alus manis toramra. Urung sih. Ati. Alus mulus. Kok mulus toh? Halus. Halus. Dan Halus Pak. halus dan memikat hati. Nah, bener loh. Peturuke pinter e. Tak warai kok. Oh, diterokne. Kowe iki tak warai rul. Ya sorry, maaf. Ngono nesu. Mulih kok piye? Kemudian Urung bayar. Sik kok delok kas. ya. Masa wengken Ayo. Sik pilih mobilku. Sudah lama saya